pikantuk prakasa pangestu panjenengan. Anggen kula nilaraken wonten pondok pesantren Kasunan Gunang ngantos mungkawa pendhok waktu Mak Bindara. Kalis sakara-kara siadi kasan. Sasampun kula ngadhep usah dalem namung kula aturaken sungkem taklim dumateng panjenengan. Salam taklim dalem. Sampun kula tampi damel bombonging penggalih ing Haji Sultan rumangsa kaget ratap pindha samenggelap paribasan. Nembe kemawon kula ngejang para santri, para patayat wonten ing pondok pesantren Kasunanan Gunang. Wonten setunggalipun prajurit kula tanjangkepi kelenggan wonten ing Demak. Menapa to kok ngantos Kanjeng Sultan nimbali dumateng Sunan Bonang Madum Ibrahim tanjangkepi wonten ing Demak Siadkasan. pangapunten dalem ingkang kawula suwun mbok menawi anggen kawula nimbali lepat menggah panjenengan. Jalaran anggen kula nimbali dalem kapure minggah wonten ing dalem Pendhapi Agung. Katemben mawon Demak boten tentrem. Siadkasan nek panjenengan menggawe prakawis negara Demak Bintara. Mungkin Demak Bintara niki negara ingkang ageng. Paribasan jembar tebane dhuwur guse jerutan tepe. Negara Demak beda negara Demak biyen. Sasampun nembe babat alas gelagah wangi. Mongko saniki Demak dados negara Islam. Kaulane Islam, penggone nggih Islam, ratune nggih Islam. Ngantos dika dipun paringi gelar Sultan Fatah Cindo Ningrat Panetepar Tokoli Patola Akbar kang sepisan. Lah nek pancen dika menggalih prakawis negara, lho lajeng kekurangane negara Demak niki napa Kanjeng Sultan? Namung saking tumindak iki terjang dalah Sondol Lawe ingkang mapan wonten ing Mojokerto. Perkawis Laskar Mojopahit sakmenika ndamel paburon wonten ing Desa Mojoagung. Menika leres. Lah karepe diterjan dening Sondong Lawe niki napa Kanjeng Sultan Fatah? Lah mila menika sedaya anggenipun tansah ndamel paburon boten nuwun lilah ing mongko Mojoagung niki bumi wonten ing Kasultanan Demak. kalesat. Kadhaipun diterjan dening Sondong Lawe anggenipun ndamel paburon wonten ing Mojoagung nyuwun palilah dumateng Kanjeng Sultan. Ingkang sak mestinipun kados Menapa panjenengan sampun tusan setunggalipun panggawa Demak kedah ngetikaken menapa to darunane kiterjan dening Sondong Lawe anggenipun damel paburon wonten ing Mojoagung. emanipun sedaya kula sampun utusan salah sawijining Wrangka Praja ndika Kakang Wonosalam ingkang kaburih cedhak wonten ing Mojoagung saperlu nedhekaken saking kersanipun Ki Sondong Lawe dalah Kiterja. Rening Wonosalam sampun abiyantara mongko ndika purba pusanane anggenipun cedhak wonten ing Mojoagung sumarah dumateng panjenengan. Matur nuwun saged. Ndika Kakang Wonosalam Kanjeng Sultan dawuh punjunggal.
sak sowan paduka ingsun katrangan sekawit yen ingsun utusan panjenengan dalem kapurih cedhak wonten ing Maja Agung mundhut katrangan dumateng saking tumindak ing Ki Terjang Dalah Sondong Lawe ing piyambakipun ingkang damel paguron boten nuwun saking lilah ing Kanjeng Sultan sampun boten kirang-kirang. Ingkang abdi ngemutaken. Kemenapa piyambakipun madhep paguron wonten Maja Agung dadak boten nyuwun lilah panjenengan. Kanjeng Sultan, nyaduk kang kathah ingkang abdi. Cedhanipun piyambakipun madhep paguron wonten Maja Agung menika kepengin mbalekke kajayan wonten ing Majapahit. Balekno kajayan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Siat kasan. Naninggi kula Kakang Bonan. Niki pun gamblang. Niki pun ketok. Bedhae Majapahit, laskar-laskar Majapahit sami ndamel paguron nyimpun kekuatan. Yen to kekuatan pun kuat, badhe baleke kajayan Majapahit, badhe merangi wong Demak. Lho, Menawi kula penggalih leres saking pandumuk dalem Kak. nanging Kasultan, Nggih. kampung durung kebacut tumindak lan pakatine Ki Terjang Sondong Lawe age-age dipun rangket kemawon. Sedaya kula sampun pasrah purba lan pasisa dumateng panjenenganing Kakang Wonosala. Maten semua. Dika Kakang Wonosala Sabda katimbalan Kanjeng Sultan. tindak dalem saking Demak sinampiran purba dalah wasesa sowan lan botene Ki Terjang Sondong Lawe dos pundi. Kanjeng Sultan nyadong tukang kathah prajurit saking Demak boten kuwawa nandhi kridanipun Sondong Lawe saandhanipun. Laju Asor jurit. panjenengan kalincih ing panjenengan. Kakang Bonang Parepan Soho Wonosala. Nggih. Aku titip negara Demak ndak labraki Ki Terjang Sondong Lawe. Moha Mahasobirin. Sabar, sabar Kasultan. Yang sabar niki kekasih Gusti Allah. Nek panjenengan sabar kula kinten wonten margi tentreme negara wonten Demak. Nek kula sabar lajeng sinten ingkang badhe ngadepi tumindak saha pakartining Ki Terjang Dalah Sondong Lawe ingkang sampun nyecenges dumateng ingsun lenggah sajak piyambakipun badhe wantun panguwaos wonten ing Demak Kakang. Kula regane waninan panjenengan jengkar saking kursi gading badhe tumuju wonten Maja Agung. Nek penjagae Mokan Sultan. Sultan Patah niki boten prajurit. Sultan Patah niki boten senopati. Mongko perang niki kewajiban senopati dening prajurit. Nek saupama pun kelampahan tanding dumateng Ki Terjang Sondong Lawe. Saupami panjenengan boten kundang nek yen to panjenengan kalah bagen gerira. Sebab napa Kanjeng Sultan? Negara Demak niki mboten negara alit. Negara Demak niki negara kang agung. Kawula Demak niki mboten namung tunggal. Kawula Demak niki kathah. Ingkang nyebuyung dumateng Kanjeng Sultan Patah. Anggenipun dados pengayoman wonten ing Demak. Nek boten kula
dadi ingkang jengkar saking kursi palenggan ngadepi Sondong Lawe dalah Kiterjang. Lajeng sinten to Kakang? Menapa panjenengan boten kemutan? Negara Demak niki wonten jago lireng kuning. Saben esuk dikisih jalune ning dereng nate medal saking kuwan. Boten sanes namung murid kula Sunan Kalijaga. Kalijaga. Diko Kakang ngono salah? Nggih, Kula mundhut. Suwaning Kakang. kastaten. Minta. Assalamualaikum. Diko Kakang Sunan Kali. Ya isor. Sak rawuh paduka salam taklim kula kemawon kunjuk panjenengan. Tak tampa kanthi legane ati. Semono uga mung bektiku wae kunjuk ngersane Yai Sultan Fatah. Ya padha ndak tampa dadi bumbunging penggalih ing Yai Sul, tani nggih kula Kakang. tenane kaget jroning ati. Lagi wae aku ngulang kabeh santri ana ing Kadilaku. Dumadakan ana temekaning Patih Wonosalam. Yen to nitik saka aturing Wonosalam kautus dening panjenengane Yai Sultan Fatah kang supaya aku cedhak munggah ana sakjroning pendopo Demak. Sarene kalungguhan iki aku wis jangkepi minangka saka gurune Demak. Tenane ana kawigaten apa Yai Sultan? Yen kula nimbali dalem jalaran Kakang Demak kang katemben boten tentrem. Boten tentrem. Sing damel boten tentremipun Demak menika perkawis napa ya? Namun saking tumindake Kiterjang dalah Sondong Lawe ingkang mapan wonten ing Mojoagung. Wong piyambakipun damel paguron ingkang boten nuwun lilah ing mila menika kapeksa nggih Sun animbali panjenenganing Kakang Sunan Kalijaga. Ing ari palenggan sak menika dika Kakang Sunan Kalijaga Sun angkat minangka dadi senopati perang. Yai Sultan, Praniki kula gegering Demak kegawa saka Kiterjang Sondong leres sing ngadekke perguruan ana ing Mojoagung kadumuk luput ngersa panjenenganmu mung perkara ora njaluk palirah kaya ngono. menika leres. Yen to miturut pemanggih kula Kiterjang lan Sondong Lawe menika mboten lepat. Awit menapa? Cobih panjenengan telisik rikala panjenengan sakderengipun jumeneng wonten ing Demak Bintara. Panjenengan menika katelah Raden Kasan.
Saksampunipun dipun paringi bumi panjenengan babat panjenengan dados dipati nanging panjenengan dados dipati napa panjenengan menika nyuwun palelah saka ngersane Sinur Prabu Brawijaya nggih sudarma panjenengan sedaya kala wau saksampunipun kaujutan alas kababat yen kula babat tansah hasengkuyung katahing para wali lan para sunan dados sampun trep lan jumbuh lenggah kula menawi dipun sarju ing katahing para wali dalah para sunan sampun cekap nggih panjenengan dados pengayoman awit dipun sengkuyung sedaya para wali nggih kula ngertos lan malih Kanjeng Sultan kula menika wali kula menika sunan perdamelan kula menika ajak-ajak barang kang apik ajak-ajak ninggalno barang kang ala penggawean kula menika mung ngulang ngaji ngulang santri supaya bekti ngulang santri supaya gelem nindakno salat sembahyang iki gaweane kula menawi kula madeg dados senopati senopati menika gaweane perang jengene wong perang niku nek mboten mati mesti rak dipateni nek mboten mati mesti urip lah nek ngantos gedene kula mateni dhateng Kiterjang Sondong Lawe lho kula rak dosa munggah ing agama pramila Kyai Sultan menawi to kula kawisuda menapa senopati teng Demak Bintara pangapunten kula mboten saguh sampeyan mboten saguh Rama pun kowe iki penggone Demak hit kowe iki jangkep wali oleh tanah Jawa Sunan Kalijaga Kasan kuwi sultan Kasan kuwi ratu sing duweni panguwasa ning Demak mongko Kasan kuwi nganggo gelar Sultan Patah kongkonan karo kawula mongko saya kuwi kawula ning Demak kowe katimbalan ning Demak kowe iki entuk dawuh kowe diangkat dadi senopati kon merangi Kiterjang dening Sondong Lawe lho sawise kelakon kowe katimbalan iso dalem munggah oleh pendopaku Demak lho kowe rasaku merangi Kiterjang dening Sondong Lawe lho kok kowe malah ceramah hit kowe kok malah pidato hit kowe kok malah dakwah hit aku sapa hit hit aku rumangsa geton hit aku ngelondah karo kowe sapa sing ora ngerti Said Sunan Kalijaga kowe saurunge dadi Sunan Kalijaga sapa jenengmu Said anake Dipati Tuban Welotikta kowe kudu eling jaman kowe ditundung karo wong tuamu Dipati Welotikta kowe kalunta-lunta nganti kowe nglakoni rampok kowe nganti nglakoni brandal nganti nganggo juluk brandal Lokajaya hit aku rumangsa getun mbayat karo kowe kowe saiki dadi wong apik kowe dadi wong jujur tanpa Sunan Bonang ora kelakon hit nyuwun sewu Yai Sultan menawi dipun keparengake kula nyuwun wedal sawetawis kula badhe wironggan kalih guru kula pun Sunan nggih sumangga Rama Bonang ana apa hit ngendikane sampean iku getun duweni murid kula ya hit sinten to kawula Demak sing boten ngertos yen to Raden Sahid ya Kalijaga biyen niku tilase
begal. Tilase brandal, rampok, kecu lan sak panunggalane. Rahayune ketemu sampean ajak masuk agama Islam, satemah kula dadi wali teng Demak. Iya. Loh, sampean niku ajak-ajak barang apik kok sampean undha mono. Niku mboten pas Rama Bonan. Sampean iki ajak-ajak barang apik kok sampean undha mono. Niki mboten pas. Lho, umpami sampean niku tulung kula wujuding bondo donya, mbok menawi kemawon lho nggih. Sampean undha mono ngantos kula mati mesti sampean undha mono. Sebab apa? Aku kok ngendomono karo kowe. Mergo kowe iki Sunan sing ora gelem rukun karo kancane. Lho Sunan sajagat iki lho, cacahe solo. Sunan sing ora gelem rukun karo kancane kuwi Sunan Kalijaga. Kok sampean iki kandha kula niki mboten rukun kalih kanca kancane kula. Lho saupama aku iki ora bloko. Wong klabang iki padha roh. Saiki perkara sandangan iki wis beda. Wis beda, Nek kowe iki ngrumangsani Sunan Jangkep Wali Songo. Coba sandangan karo sandangane Sunan-sunan liyane ra beda. Saiki sawangan Sunan Kudus sandangane yo sarwa putih. Mertandano putih jabane yo putih jerone. Ora bedane Sunan Mulya. Sandangane yo sarwa putih. Putih jabane yo putih jerone. Ora bedane kaya aku, Sandang aku yo sarwa putih. Kathok putih. Jobab putih. Jaret yo putih. Mertandano suci. Suci jabane yo suci jerone, Ora nek kowe. Lah nek kula pripun? Lho kowe iki Sunan. Lho Sunan yo kethu ireng. Klambi ireng. Jare ireng. Lho kowe iki Sunan apa wong Nulakada? Rama Bonan, Apa? wong nyuloh kodhok kalih wong nyuloh bojone tanggane apik pundi? Apa wong Nulakada lho? Apik wong nyuloh kodhok nggih. Iya. Nek teng Demak, teng Kadilangu niki kathah tiyang wong nyuloh kodhok. Hah? Ning nek tiyang sing nyulohi bojone tanggane niki mboten wonten. Sing ana ning ndi? Teng Bonang. Aku mbok darani nyulohi bojone tanggane. Nyuwun Aku ora tau, sampean Aku ora tau mau pisan tok. pisan tok. Pisan tok. Enten lakon Kalijaga Mbarang Ledek. Iya. Sampean niku saben pendak panci jam 12 bengi. Sampean niku mlebu teng centonge sinden kula nggih napa mboten? Ya pindho iku tok, pindho tok. Pindho. Sampean niku ampun kados ngaten to. Tiyang niku disawang apik lan olone niki mboten saking jaba niku mboten. Lah kok ora, Tiyang saged diwastani apik lan ala niku disawang saking jero. Durung mesti sandangan putih jerone putih. Durung mesti wong nganggo sandangan ireng jerone ireng. Tuladane ngaten Rama. Piye? Sampeyan ngertos woh manggis. Manggis. Nggih, Biasa kowe pangan aku, ngertos nggih. Iya. Manggis niku wernanipun pripun? Ireng, Warnane ireng. Ireng. Umpama manggis niku dipun oceki jerone Putih. putih. Umpama di mam Rasane legit. rasane legi. Iya. Manggis niku njabane ireng. Nek dioceki warnane putih, nek dimaem Legi. seger legi rasane. Iya. Niku tuladane kula. Lah aku, Sampean Hah? sampean roh ndok. Ya ro andit. Ndok niku rupane pripun? Ndok dinggon iki rupane putih, Ndok niku putih. Iya. Ning nek ndok iki dingkremi suwene 20 dina, dingkremi babone kok ora netes, niku karan ndok napa? Ndok bungker. Ndok bungker. Iya. Umpami ndok bungker nika dipecah, ambune pripun? Walah, ambune yo dianger. Banger. Iya. Niku tuladane sampean. Alah kok situ aku meleh. Kan niku pripun, Tom? Ora
ketang kowe lelek karo aku, It. Nenek Said karo Sunan Bonang kuwi tak ibaratno langit karo bumi. Sebabe napa? Langit pituladane Sunan Bonang. Nggih. Bumi pituladane Sunan Kalijaga. Tak ibaratno barang emas karo uyah. Nek Sunan Bonang ibaratnya emas mergo haji. Nek Sunan Kalijaga tak ibaratno ya ora haji tanpa guna. Dadi sampean ibaratke Mas, nek kula uyah. Uyah. Luwih haji Mas ketimbang Lho iya. Nggih dereng mesti. Malah yo haji emas. Dereng mesti. Haji emas. Sampean takon wong sak pundi Labang. Kang Klabang. Ya. Emas kalih uyah niku haji pundi? Haji emas. Haji uyah. Lah contone piye? Saniki ibu-ibu nek pendak esuk masak. Ya. Nggih. Hah? Umpama kurang asin. Umpama kurang asin nggone gawe sayur utawa jangan. Niku diparingi emas napa uyah? Diparingi napa, Pak? Diparingi emas napa uyah? Uyah apa Mas? Ora bolo jajak. Emas kalih uyah penting pundi, Pak? Penting uyah. Sambung Tara Demak niku milih uyah ketimbang emas. Lan malih emas niku nek mboten wong sugih, mboten kuat tuku mergo regane larang mong. Ora ketang mbok umbulno awakmu. Kowe ngelek bola sing akeh ora apa-apa, Het. Wong aku guru kowe murid. Sopo mungke takon apa wae. Guru meniso mangsuli. Murid karo guru iki ibarat anak karo wong tuwa. Nek anak takon wong tuwa mesti iso dikai. Sampeyan iki guru kula. Iya. Kula takon napa kemawon sampeyan saged jawab. Oh iya. Nggih. Ya tak apa, Het. Wis sakatok-katok tak jawabe. Nggih. Kula tak takon setunggal mawon, Mo. Tak apa? Teng Kadilangun niku wonten kiai. Ya. Bakdo wundu. Bakdo wundu piyambakipun niku ajeng teng masjid nindakake salat sembahyang. Ya. Nek saderengipun teko masjid niku kok ndelalah enten kirik. Lah kirik niku ngelete sikile. Niku najis napa mboten? Goblok. Sunan Kalijaga kok goblok. Lah nek ana kiai wundu, baru ndu arep munggah masjid. Lho ana kirek liwat ngelete sikile. Kuwi batal, kuwi najis uga lado blok goblok. Sing kandha sinten? Sing kandha aku. Mboten saged. Iya. Mboten. Najis. Mboten. Najis. Mboten, Mo. Yang ngelete sikile. Wong sing dikeletin niku sikile sinten? Sikile kiyaine. Mboten. Lah sikile sapa? Sikile kirek. Oh, alah. Sok rumasa ora. Sikile kiyaine le. Sampeyan nggih mboten takon sikile sinten. Damar mancong cinupot. Nggih. Saupama aku sule karo kowe ora bakal ora rambune. Saiki kegel matek dadi senopati apa ora, Het? Pangapunten Rama Bonang. Ya. Menawi kula kedah madeg dados senopati wonten ing Demak Bintara, kula mboten saguh. Nek pancen kowe ra saguh, Demak tanpa Sunan Kalijaga bakal lumaku ranca. Niki aneh ning nyoto. Aneh piye sakane piye? Nek Demak tanpa Kalijaga tetep mlaku, teges kula niki rak dipecat. Iya, tak pecat, Het. Lah iki aneh. Lho sing adate pecat niku lurah, guru, pegawe lho. Kula wali kok sampean pecat. Ora apa-apa. Mboten napa-napa, Rama Bonang. Menawi kula mboten dipun ginake wonten ing Demak, mboten napa-napa. Ya. Kula menika tasih duweni tinggalane wong tuwa kula. Elek-elek ngaten niki kula niki putra wonten ing Tuban. Kula tasih kathah bondo donya. Mboten napa-napa. Menawi Demak mboten ginake dhateng kula mboten badhe suwaya. Nanging Rama Bonang, nek wonten napa-napaning Demak, kula mboten nderek-nderek. Sampun. Bocah dididik supaya dadi wong kang apik,
ora gelem. Sampun kan Sultan. Nek panci Sunan Kalijaga boten gelem dados Senopati merangi Kitrejan ing Sandalae boten napa-napa. Lajeng sinten mah? Lho murid kula niki mboten namung setunggal. Murid kula niki kathah. Napa sampean mboten ngertos? Ha iki Joko Gentong, murid jenengan. Sunan Kudus. Lho niki murid kula. Lajeng kersa apa duka? Lajeng Dusan Wonosalam. Cedhak wonten ing Kudus kedah merami dumateng Kitrejan ing Sandalae. Patur nuwun. Kula salam. Nggih. Salam nara iki kowe cedhak ning Kudus. Kabar ana Jabar Sodet Joko Gentong. Padhet dan Senopati. Rani Kitrejan ing Sandalae. Senajan to dereng wonten kerabat. Kula niki mboten dikondo wonten ing pondok pesantren Kabupaten. Lajeng kersa apa? Kula niki badhe salat tahajud wonten ing masjid Demak Utara. Patur nuwun menawi panjenengan tansah nuwun saking panuwun. Sampeyan kanten kalian sampeyan lajeng cedhak wonten ing masjid Demak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wismanana tunggak pergi kater. Nuwun marang pakuasane tinggal. yen toh kula sapa. Salebetipun panjenengane Yang Dwarawati cumandha dhateng ing Pangus. Menika saben dina saben bengi wis metu tamane. Yen toh kula ulati kok tansah muwun kemawon lho niki kados pundi to? Kaki Sunan Kudus kakung. Yen kuwi takon babagan kuwi iya bakal paring piwangsulan. Yo kene sak suwise yang mapan ulin Pangki Kudus saben dina yang mung sungguh penggalih. Wong kabeh temo eyang menggalake marang eyang Brawijaya kaki Sunan Kudus. Tasih menggalihaken kawonanipun Praja Majapahit ugi king magepokan kalih Eyang Brawijaya. Pancen kuwi bener kaki Sunan Kudus kaki. Mboten wonten alanipun. Tiyang yen to sampun kelangan saya malih dhateng ing Majapahit sampun rubuh kapura sakmenika
panjenengan kaboyong dhateng ing Panikudu sing sakmestenipun lho. Sabenipun menika saged boten emut-emut lampah sampun kalampah. Kaki Sunan Kudus. Tak kira wanita kang bodho. Lamun toka ninggal sedo marang garwane kira dipenggalihake. Sesara kira bidut tangisan kula saka pikati. Rasaning atine yang nganti tekan seprene kasunyatani. Yang durung bisa ngalekake marang Hyang Brawijaya. Mbok menawa wae gedhe rasa tresnane Hyang tumrap Hyang Brawijaya Kaki Sunan. Nggih. Kula legane napa to? Ingkang dados penggalanipun Hyang Dwarawati nanging piyambakipun Hyang Dwarawati kedah kempan saya mati. Salebetipun brubuh Majapahit ndika pinangka buyungan. Kathahipun sedaya pranayaka praja dhateng ing Bintara Demak. Kalebet Kanjeng Sultan Patah Jimbuningrat ugi sumrambahing sedaya para dewaning ulama ingkang kapandikan dening para wali menika keng tansah sami nyarugi yen toh ing mangke ndika kedah kula islamaken ingkang tumapak dhateng ing Panikudu mboten ngomongaken ngaten saing kesanipun sedaya para wali pinangka gantine Hyang Brawijaya menika kula piyambak Tegese ganteni yangmu. ndika lajeng kula pek bojo dhewe Kapundhut dadi garwamu Kaki Sunan. Kaki Sunan Kudus. Hyang Dwarawati Ora ora mimpi to. Ning yogene yen to panjenenganmu lagi wae ngimpi kowe nembung lawan Hyangmu. Lamun to yang bakal kok kersakake kapundhut napa dadi garwamu. Hyang iki wis sepuh. Kowe sing mudha taruna, apa yang bakal bisa klakon aku lenggah jejer minangka dadi garwamu Kaki Sunan. napa alane enom lan tuwa kangge Hyang Dwarawati watonipun linambaran ati kang tresna saya malih salebetipun panjenengan menika cumondhok dhateng ing Panikudu menika sithik-sithik rumangsa diudhut ing rasaning ati kula saha sinurung dhateng penyanipun kangge Hyang Dwarawati ingkang tansah nuju prana lah mila saking menika kalampah kula bloko kandha nek sampeyan kajeng kula pek bojo dhewe Kaki Sunan Kudus. Yen kaya ngaku takon sepisan mawon. nggih Apa tresnamu kanggo Hyang tresna kang suci? lair tersing batin Ora bakal getun lan kaduwang lamun tok yang lenggah jejer minangka dadi garwamu. ing mangke mbok menawi saya pantes sinawang sedaya para siswa dhateng Panikudu Nek pancen kekarepamu ora bisa kok pamben yo Kaki. Hyang sago dadi garwamu. sampeyan saja Hyang sago dadi garwamu. alhamdulillah wa syukurillah yen toh keng tansah wangsulan yen toh ndika saged kajeng kula Ning yo mengko dhisik Kaki. Sadurunge Hyang sago kapundhut napa dadi garwamu lan ngadeni marang panjenenganmu Kaki Sunan Kudus. Lamun to siramu sago lan ora kabotan. Wektu dina iki Hyang nyuwun pamundutan marang panjenenganmu Kaki Sunan Kudus. menika sampun jamak lumrah umpami Hyang Dwarawati menika nyuwun brana picis ing mangke saben dinten keng tansah badhe sinanggungan Bondodura Kaya dhateng ngono. Panikudu Kaki Sunan, pamundutane Hyang Dwarawati cukup mung siji. Yang sago dadi garwamu, wonten ping jenengamu. Bisa nyasa menara ana ing Gogrong Majapahit. nyuwun menara kangge gagrak Majapahit Pancen kuwi bener Kaki Sunan.
Nanging mboten wonten barang kang mokal kangge ning Sunan Kudus yen to sedaya kala wau ingkang dipun kersake. Kula sagahi badhe kula asake menara gagrak aja wae. Kosakuwi Kanjeng Sunan. Yen to panjenenganmu wis sumagong nyosongno Tanah Kudus, gagrak Majapahit wektu dina iki bakal tak ranti ana sak Cintaman Kaputren. Aku nyuwun pamit, Kang. Nek panjenenganipun kados sapa panjenenganipun kados ngaten. Namung nyuwun gagrak Majapahit. Mergo brubuh ing Majapahit. Ing kono keng dadi penggalianing yang kuat. Kok ngono kabeh keng bakal bisa tambal rikaning akil yang Durawati. Tak legani, tak sapi ing kono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gusti Patih Molosa, Kanjeng Sunan. Ngaturi sugeng rawuhipun Gusti Patih Wonosalam ingkang tejak karaya dhateng Pandhus. Kados dateng Kanjeng Sunan nggih, sedaya wau dawuh sami-sami. Kaget ing rasane ngati. Wayah kang dede wayah Sinulung Grimis. Sampeyan iki kok kelampan ledak dhateng Panti Kudus. Napa Sinulung kangen? Napa wonten kawigaten? Nyadong duka ingkang kathah Kanjeng Sunan. Sedyanipun anggen kesuwan wonten kesedalem namung nampi dawuh saking kersanipun Kanjeng Sultan. Kula kedah pinanggih kalian panjenengan. Napa wigatosipun salebetipun pinanggih kalih kula? Kanjeng Sunan wiwit kalenggahan menika panjenengan dipun angkat dados senopati wonten ing Demak. Diangkat dados senopati dhateng ing Bintara. Nggih, Wonten kahanan ingkang kados pundi to? panjenengan kedah tumuju wonten Mojo Agung ngendhake pakartinipun wonten pawongan ingkang sedyanipun kepengin damel risakipun wonten ing Demak Bintara. Dhateng Mojo. Nggih, Diterjang dalah sondong lawu. boten lepat. Nek pancenipun cetha lekas pangandika dalem Kanjeng Sultan Patah dhateng ing Bintara kados katen. Mila keparenga ing mangke ndika tumrika ndur dhateng Kasultanan Bintara Demak. Nggih, Ing perkawis diterjang sondong lawe mangke badhe kula. nggih. Kanjeng Sunan yen kok wajiban kabeh sinungkul marang kewajiban bakal nresnake saka dawuh timbalan dalem Kanjeng Sultan.